Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan. Ing dinten menika kita sami nglumpuk kagem nyekseni lan maringi pangajeng-ajeng dumateng para manten anyar ing prosesi akad nikah. Mugi Gusti Allah maringi berkah lan rahayu dumateng para manten saha keluarganipun. Para rawuh, acara akad nikah badhe kawiwitan kanthi pangucap lan ijab kabul ingkang dipun atur dening bapak utawa ibu wali. Ing prosesi menika kita sami nyekseni pangiketan janji suci antawisipun calon manten minangka wujud tanggung jawab, katresnan lan kabajikan dumateng saben-saben. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Muhammad Pasha Aulia Arsad bin Bapak Zaki Ramadhani kula nikahke lan tak jodohke Elsa Safinatun Najah binti Muhammad Safiyuddin pikantuk seliramu kanthi mas kawin seperangkat alat sholat lan emas 10 gram ingkang kudu dibayar lunas. Kula tampi nikahipun Elsa Safinatun Najah binti Bapak Muhammad Safiyuddin kanthi mas kawin ingkang kasebat kula bayar lunas. Prasaksi sah. Sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para tamu ingkang kinurmatan, sedaya keluarga, sahabat lan para tetamu. Ing dinten menika kita sami nglumpuk kagem nyekseni prosesi manten adat Jawa kanthi tentrem, hikmah lan kabagyan. Mugi Gusti Allah tansah maringi berkah dumateng para manten anyar lan keluarganipun. Kita miwiti acara kanthi balang-balangan gantal, lambang pangarep-arep tentreming griya lan rukunipun rumah tangga. Salajengipun prosesi mecah antingo. Prosesi menika nglambangaken ketekunan, kesabaran lan tanggung jawab. Sapunika prosesi micii sikil, lambangipun yaiku rasa hormat lan pangajeng-ajeng tentrem dumateng sedaya pihak. Wonten prosesi kanten asta minangka lambang pangibadahan lan pangajeng-ajeng rejeki. Mugi para manten tansah pinaringan kelancaran lan kabagyan. Sakmenika
momen ingkang pinunjul sampun dumugi. Calon manten pria badhe medal lan calon manten wanita badhe mlebet panggung pangajeng-ajeng. Piyambakipun sampun kalampahan prosesi minangka simbol tanggung jawab lan katresnan. Sakmenika calon manten wanita badhe nampi pangajeng-ajeng, pangayoman lan berkah saking sedaya pihak. Mugi momen menika jalari kabagyan lan rahayu kagem para manten anyar. Sakmenika prosesi tanpa kaya utawa kacar kucur, lambangipun rasa syukur lan pangarep-arep kebecikan. Lan pungkasan prosesi sungkeman, wujud bakti lan rasa hormat dumateng wong tua. Matur nuwun sanget dumateng para rawuh sampun rawuh lan paring pangajeng-ajeng dumateng para manten anyar. Mugi Gusti Allah tansah maringi berkah lan rahayu dumateng para manten anyar lan keluarganipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.